20. Oke. Okay. Nah, ini kita tol batas kecepatan 120, Mas. Kenapa? Enggak aman ya CCTV? Ini sepanjang jalan ini saniki CCTV. Iya. Teng biasanya teng tengah, Mas. Tapi sketok ngono ya. Anu kamerane niku saged mendetek anu kendaraan iki kecepatane pinten ya, nggih. Ngaji niki. Tiang niki nggih. Dados per setiap 2 kilo nggih, iku wonten kamera ngene iki. Elektronik. Nggih. Iki sapa ya kan surup iki? Thank you. Jadi naik apa ini?